Kepada Bapak Kiai Haji Ahmad Salim, kami haturkan terima kasih. Kiranya waktu istirahat sudah cukup. Mengingat acara yang ketujuh yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'idhoh Hasanah beserta doa. Hal ini akan dibawakan oleh Romo Kiai Haji Adib Zamroni. Kepada beliau, waktu dan tempat sepenuhnya kami haturkan. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustofa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Dateng panjenenganipun para alim, kala para ulama, para kiai, para guru-guru, sepuh bini, sepuh haji, sepuh panjenenganipun Bapak Kiai Haji Masti, panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Aziz, Bapak Kiai Haji Ahmad Salim, Bapak Kiai Juraimi, Romo Kiai Makmun, dalam sedaya para kiai-kiai ingkang saking kathahipun ingkang sami rawuh, sedaya ingkang kita dherekaken pitutur semburipun sekita cadung-cadung barokah pangestunipun, tokoh-tokoh masyarakat ing laladan Karangrejo, Karangturi khususipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah Takarup, ugi Mbah Manten Sanamat, Mbah Manten Ahmad Kuoso, dalam sedaya perangkat ingkang kita hormati, sedaya wali santri, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah wa azakumullah, saha sedaya santri-santri ingkang sampun dipun wisuda, sedaya siswa-siswi murid-murid madrasah diniyah Bustanut Thullab, Bustanut Thalibin Karangrejo, sedaya ingkang kita dongaaken kesolehanipun saha kemuliaanipun donya dugi akhiratipun. Mboten kesupen saking kanca-kanca grup Rebana apa iki jenenge? Nurul Anwar tenan. Nanti jeneng dadakan. Sedaya ingkang mugi pun mulyaken Allah. Kawitan matur dulur monggo
Sesarengan kula panjenengan nglairaken raos syukur wonten ngersanipun Allah. Lampune digeser. Lerni dak roh wong. Kateni lampu iki pun padhang. Panas ning awak. Sesarengan muji syukur wonten ngersanipun Allah. Kanthi rahmatipun Allah, ridhanipun Gusti Allah. Kita panjenengan sami tasih dipun kersakaken Allah saged kembal manunggal dados setunggal wonten ing halaman Madrasah Diniyah Bustanut Thalibin kanthi sedaya rawuhipun wilujeng slamet bagas kewarasan sehat wal afiah alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkahipun ingkang sami rawuh menika estu sami do kepiyuran barokah. Mangkeh bapak-bapak kundur dalem mugiyo mikul barokah. Ibu-ibu muga-muga nggih sami gendong barokah. Mugi-mugi le sami do makaryo berkaipun putra-putra. Sami do sinau babagan ilmu natik. Muga-muga estu wong tuane oleh do makaryo Allah maringano rizki sing barokah. Muga-muga Allah maringano soturah-turah sing sami rawuh. Muga-muga iso do daftar haji umroh Mekah Madinah. Rizkine wong Karangrejo turah-turah. Muga-muga kena kanggo ngongkosi bocah-bocah sing do mondok, sing do nok madrasah. Kersanipun dadi anak putu Karangrejo sing genah-genah salih saha salihah. Nah isih turah kathah muga-muga seneng amal sedekah jariah. Seneng nyumbang masjid, musala, TPQ, pondok saha madrasah. Kersane rizkine wong Karangrejo bendina turah-turah. Nah isih turah kathah muga-muga ingkang sami rawuh sasi ngarep iso tuku kaplingan sawah. Nah isih turah iso tuku Tegal sawah karo Dadah. Nah isih turah meneh kathah muga-muga minggu ngarep iso do dandan-dandan omah. Nah isih turah kathah keke sing ceramah. Nah iki ramandi blas iki. Aminmu karo cekekean. Alhamdulillah muga-muga awake dhewe besok nalika sampun kapundhut dening Allah bihusnil khatimah. Kalebet min ahlil jannah. Merga putra-putra sami do hasil ngilmunipun wonten ing madrasah. Alhamdulillah. Nyuwun sewu dulur. Kula ngajine rasa suwe-suwe nggih. Sak kesele mawon. Jadi kok suwe kok durung kesel ya terus. Sedelok kok wis kesel ya bar. Sing penting pun niatin jenengan. Jadi niki mun rada kesel. Ini yang titik kelima ini. Hari ini esok tekan begini ini yang kelima. Jadi suarane rada kesel banget nih. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Aku ngenteni surungan soalnya gen rada penak suarane. Salam jengipun salawat ma'asalam monggo kasumanggaken wonten ngersanipun junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sesarengan kita panjenengan sami suwuni syafaat pitulunganipun wiwit saking alam bebrayan mugi pun dugiaken benjang wonten alam kelanggengan. Dremimil salawat kula panjenengan, sakuat awak kula panjenengan oleh sami ndherekaken sunah-sunahipun Kanjeng Rasul. Estu muga-muga awake dhewe kalebet umatipun Kanjeng Nabi sing awake dhewe iki muga-muga bener-bener pantes nampi syafaatipun. Amin Allahumma amin Allahumma amin.
nak kula ngoten pun gadah keyakinan dulur-dulur Karang Rejo niki aurane pun aura swarga kabeh. Karang Rejo niku rak kula nggih pun pikantuk informasi kula nggih paham. Nak Karang Rejo kuwi pamane kok karang turi kene. Iki desa sing banjir kiai. Udan ulama, grimis wong alim, tletik santri. Bajingane wis do mati. Isine santri karo santri. Mila do seneng ngaji, kumpul habaib ulama para kiai. Pun cita-citane wong tuane mesti anak putune do didadekke santri. Kuwi Karang Rejo Karang Turi. Sholawat Nabi Muhammad. Mila ora ana salahe Karang Rejo Karang Turi oleh sami-sami kumpul nok madrasah menika ngundang ngaji Adib Zamron. Mbok kaya apa isine sing penting wis diniati takdim majelis ilmu insyaallah muga-muga dadi amaliae kula panjenengan sami yang memudahkan dalan kula panjenengan besok tumuju wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mergo niki petamanan swarganipun Gusti Allah. Niki sing kita penaraki menika petamanan swarganipun Gusti Allah. Karang sing arane petamanan, arane taman, kebon menika mesti rayo nikmat dilinggahi, nikmat dijagongi, nikmat bareng-bareng linggah karo kanca-kanca. Wong petamanan semilir raosipun karang gek taman. Mila kula nggih mboten maido, umpamane kok wengi ngene iki wis jam 11 jenengan tesih do melek, alhamdulillah kok ana sing turu ya mboten masalah. Wong pancen taman swarga dinggoni mesti inuk semilir gitu. Mila umpamane ana sing ngantuk iki wis jam 11 bengi-bengi dijak melek menteneng ngeten iki ana siji loro sing ngantuk ya ora masalah. Lanjutkan. Ning cuma mung eman-eman dulur. Eman-eman ana ibu-ibu wedon wadon ayu-ayune kaya ngene kok. Nek ngarepe kiyene ngaji kok malah do turu do ngantuk, rak yo rapas. Mangke ndak gedang klethuk dipangan uler ngono nang ngaji ngantuk ndak lambemu. Mila Kanjeng Rasul dawuh, dimanapun kita itu kumpul dalam satu majelis, alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil ukama fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Netepano awakmu supaya seneng kumpul para ulama. Kumpul kalih para wali-walinipun Allah, ulama kiai-kiainipun Gusti Allah sing saleh-saleh. Nak pun kumpul majlise, kumpul majlisipun para ulama, para kiai, para guru-guru. Ayo diikhtiari temenan napa mirengke pitutur-piture. Cocok ra cocok jenengan mendel rumiyin rungokno sapa ngerti wonten manfaatipun. Amin Allahumma. Mergo berkahipun kempal majelis krungokke pitutur sembur kalian para guru-guru diono ati atos dadi empuk, atine mati dadi urip, atine kasar dadi lembut, labet barokahe pengajian. Shalawat Nabi Muhammad. Mila aja ngantuk, betah-betahke. Mergo ngene iki setan iblis ndindelok siji kawulanipun Allah. Sing ngambah dalan taat kali Gusti Allah. Dalam segala segi ibadah taat wonten ngersanipun apapun itu iblis setan yang merupakan makhluk yang diciptakan Allah. Gunggeret menungso dadi kanca nang jero neraka. Tiap waktu tak pernah tidur godhong kula panjenengan supaya ora betah nenggone madis-madis kesaenan diajak nenggone panggonan sing jember, panggonan sing dosa mergo dijak ngancani nang jero. Qala bima kaya ngene suarane lur. Surungane ra teko-teko lur. Oh.
Qala fabima aghwaytani la aq'udan lalahum siratakal mustaqim. Iblis setan niku nalika tesih tun swarga dadi kausir dening Gusti Allah. Iblis madhep sowan kali Gusti Allah. Gusti, jenengan ngusir kula saking swarga mergo gara-gara Adam karo bojone. Seniaran makhluk menungso kae sing geser aku saka swarga, geser gua nok ngalam dunya. Mila Gusti, dendam kesumate iblis setan karo menungso niku sampe kiamat. Aku ra trimo mergo menungso Adam, aku sak anak putuku aguaitani, jenengan pun ngecap kula sak anak putu kula ahli maksiat duraka nyang panjenengan ahli neraka. Mila la aqaudan lahum bakal kula alang-alangi kabeh anak putune Nabi Adam. Mbah wong ndi wae kok anak putu Nabi Adam jinis makhluk arane menungso. La aqaudan lahum maka akan aku alang-alangi anak putu Nabi Adam sing bakal tumuju ibadah ing dalem dalan sing jejeg taat marang panjenengan. Jadi iblis setan niku ora ana mandheke nggodho awake dhewe lur. Ana pengajian ngitung driji mangkat ora, mangkat ora, mangkat, oh mangkat, baleni nek kurang marem, mangkat ora, mangkat ora, mangkat, wae sing mangkat meneh, tak baleni saiki, ora mangkat, ora mangkat, ora, oh yo cocok ora ketok iki. Siji ngalake loro hitungan drijimu lur, setan kuwi lur. Akhire mangkat temenan. Tekan kene linggih golek panggonan sing ra cetha wong. Dadi nak turu ngantuk ra ana sing ngelokke. Golek panggonan sing semilir. Tekan kene alah tak tinggal turu. Paling yo ngaji yo wis ngono kae, tinggal turu. Setan kuwi lur. Kadang yo melek, ning kadang setan yo iki ngaji kok kusuk mento, mbok yo yakin betah melek dolanan karo kancane jagong apa kono sing menarik materine. Jagong. Dadi kiai ning ngendikan dhek jagong dhek dhewe setan kuwi lur. Shalawat Nabi Muhammad. Mergo berkah majelis ilmu niku nguripke ati sing mati, ati atos dadi empuk, ati kasar dadi lembut, ati modar dadi urip. Barokah majelis ilmu shalawat Nabi Muhammad. Lah setan iblis kuwi nggodho awake dhewe supaya ora tekan majelis ilmu, ora tekan masjid, ora tekan jamaah, ora tekan maulid, ora tekan simaan Quran, ora tekan maca Quran jus-jusan. Kenora tutup iblis godane saking pundi. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim walan tanjidu aksarahum syakirin. Salu ala Nabi Muhammad. Deposang aku adiwi mau aku
Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi setan iblis niku nyuwun sewu dulu, soalnya kalau nak ngaji ra halus. Yang ini kira terminal ngototi wal ngedeni ngene iki. Jadi mesti gorane niki jane kula paksa-paksa. Yo sariawan barang niki gorokan wis kesel. Oh alhamdulillah ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Larutan nggih doyan. Jeruk masuk. Aqua suka. Kopi hobi. Sedotan ha iki cocok iki. Sebeteng ora widang kopi susu ngono wae. Nek kula dikai kopi susu aku moh. Mergo kopi susu niku unjukan sing ra patek cetha. Lah kok ora cetha pripun Kang Adip? Mergo kopi susu kuwi kopi ku marake melek, nek susu marake ngejak turu sare. Lah kok nak ngombe kopi susu iso meremelek-meremelek. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Setan iblis niku nggodho awake dhewe dulur. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum syakirin. Iblis ku gudo menungso anak putu Nabi Adam siapapun mereka songko arah ngarepmu songko arah burimu songko ngarah tengen kiwamu milo menungso sing ape nglakoni perkara bagus mesti dirubung iblis dulu dari segala penjuru ngarep buri kiwa tengen iblis ngerubung awake dhewe supaya ora tekan nggone panggonan apik sok nang menuju ngarepan apik sing buri apik sing kanan apik sing tengen rano sing tutup blas ora bakal tekan pengajian kono iblis rapet ngurung awake dhewe supaya ora bakal tumuju ing dalem dalan sing jejeg. Lana awake dhewe bisa tatak mila dulur karang rejo karang turi bendino nak jenengan duwe niat apik mesti dirubung setan. Semangat kalahkan setan, kalahke iblis. Anak-anak kula panjenengan sami nanjak rak tekan madrasah saka dalemipun apik ten madrasah sekolah ke ten madrasah setan yo ngadang ngarep buri kiwa tengen anak-anak kula panjenengan kok iso munggah ten madrasah tutup sampai apal al-imrete setane kalah. Oh kadang ana masjid ana langgar kuwi to lur nak panjen dak iso ngalahno setan ono andian sak blantere sepuekre masjid ono 10 ben pojok pasang toilet barang ya dipasang ya peker ben krungu kabeh nak ngising gena suwe-suwe wiridian do rikatan cepet-cepetan tapi nak jojak jamaah hawane dijak suwe dora betah ngera lur jak wiridan dora patek betah nak ning jero toilet udut siji nyambung. Shallu ala Nabi Muhammad. Masjid jembarke masjid ambake keramik goleke sing rego sak larange gen nyaman nok jero masjid jamaah wiridane speaker diapike bil apan kabeh sound systeme gelang-gelang sak bantere ning nak pancen ora iso nglawan setan nglawan iblis
bukan dibanterke volume sound sisteme ra bakal tutup tekan masjid dulur lagi tang omahe mbok kiwa tengen mburi ngarepan masjid leres dulur. Allah Akbar, Allah Akbar. Senajan adzan diapi-apike nak pancen ora iso nglawan setan ngalake iblis. Senajan omah 20 meter saka masjid ra bakal tutup tekan masjid. Leres. Leres. Menang turune, menang jagonge, menang ngopine, menang udute, menang nyambut gawene, menang gudak urusan donyane daripada gudak celuanipun Gusti Allah, dan dandani nyampurnake amalan akhirate. Sholawat Nabi Muhammad. Langgar api-api diapike kabeh tempat ibadahe wong Karang Turi, Karang Rejo, masjid tambah apik, musala tambah apik, tarik-tarik. Nalika diceluk Gusti Allah. Adzan niku kan celukane Gusti Allah ning cuma lewat lesane kanca jenengan, tangga jenengan, malah kadang lewat anak jenengan sing adzan. Pi celukane Gusti Allah hakikate. Hayyalan salat. Kuwi celukane Gusti Allah ning cuma lewat lesane kanca tanggane jenengan. Coba delok wong sak niki dulur, masjid diapike, musala diapike, adzan diapike, musolane masjide sonte diapike, banterke gen suwe krungu kabeh ning nyatane tambah banter saya tambah budek kupinge. Eh to lur. Suara adzane niru-niru ning nggone YouTube, niru adzan Mekah, niru adzan Madinah, Karang Turi dilip-lipke adzane. Sing teko paling yo Sumadi, Koiri, Tukimin, Parno, itu tak paling. Sallallahu Nabi Muhammad diceluk Gusti Allah. Hayya lau salam, hayya lau salam. Jebul akeh wong saiki ya lur, diceluk kali Gusti Allah. Sikil waras dadi lempoh, sirah enteng dadi mumet, weteng penak dadi kruwes-kruwes. Nek ana andan delalah ki apik ngising. Silih to eleke kaya ngono ki. Coba bandingke saiki dicelok makhluk. Pak Lurah takarup menginstruksikan, "Heh, warga Karang Turi, Karang Rejo, minggu ngarep jam 10 KTP KK gowo siji wong entuk beras 20 kilo, minyak goreng 10 kilo, entuk ndok 5 kilo, leda-lede pok gembrutuk." Ayo kira-kira piye? Siji celuk lurae ana beras ndok karo minyak goreng diceluk Gusti Allah ken rukuk sujud masjid musala. Sampeyan kira-kira ki gembrutuk ndi karo leda-ledi sing ndi? Jam 10 esok wul gembrutuk oleh beras masalahe. Sikil lempoh dadi waras. Dhase ngelu dadi enteng. Weteng kruwes-kruwes dadi penak. Eh para lur. Nyentek mbahane sing glethak nang dhuwur lincak amben 2 tahun dhewe iso mlaku tekan Bali desa tumpake odong-odong. Urusan dunyo rikatan. Urusan dunyo rikatan.
urusan akhirat ledah, ledah, ledih, leres, leres. Milo kulota nebak asline dulur karang turi ki apa, aku tak siiran menggodi terus ke jawabane ya lur. Siap. Ngopi sik lur. Allah karim. Milik we. Milikan. Engko tak turahi engko diguyub awakmu. Mungkin nimbal apike suarane ya ngono to lur. Ya ora lur. Aku biyen yo cilike ngono kok ana korik-korik kok rampung kae unjukan ora entek tak tututi sikat. Tak paule sapa ngerti malu-malu suarane apik. Ya ora lur. Allahu Nabi Muhammad. Salatullah. Wah, gerbangi ya. Nah, kaya ana sing cilik barang kuwi ya pokal iki. Nah, kaya kiyaine serbane malah apik ndeke dan. Kaya rego suwidak iki rego 35 lur. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jo kecer to. Kok kecer pemain terbang profesional kok kecer. Aku pengen suarane adik. Adik telur. Terus ke iki sire. Bapak ibu ayo dihor. Sing kompak to lur. Bapak ibu ayo dihor. Yatim piatu ayo disan. Ayo disan. Rondon nom ayo di o. Terus no asline wong kene iki piye. Bapak ibu ayo dihor. Yatim piatu ayo disan rondon nom ayo di o. Rondo tuwa dipa galak. Diparingi dipateni. Mas lur. Lah kowe nemen kok lur. Saga ya. Lha iki ya ngono lur, diparingi. Ya sing kon mateni sapa mau. Allah Karim. Sallu ala Nabi Muhammad. Lihat deh, coba deh. Iki mau ibu salah ki mau. Diparingi ngono patenmu. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya, tabi salatullah. Ayo nang.
unggahke. Unggahke nih, unggahke. Mane di biji ki yo masuk juara harapan. Sanguni, Lur. Ya. Sanguni. Iya, berarti harapan ada naik ke harapan yang lain. Ayo nang, aja wedi nang aku biyen yo cilik koyo awakmu ngono ku yo. Aku yo diharap-harap terus ngono iku harapan terus. Suwe-suwe yo. Ya nang ya terus lambi lesan gue maca selawat terus ke sallu ala Nabi Muhammad. Indunya banyak ngono diuceluk Gusti Allah do leti-leti diceluk menungso semrikute ora karuwange ora lur bila aja kaget awake dhewe iki. Kadang ana wong tuwa di anak wedok dipek santri malah do gembur-gembur goblok lho pek santri butane apa. Pengene golek mantu are sing setang bunder sepatunan nuecis. Sepatu ra tau dicopot. Ya polisi tentara kuwi sing aran-aran copot. Golek sing setang bunder necis, rasa nggo picis gini ketok guanteng. Duk goblok bojo santri. Butane apa? Brang brung. Wong raimu ijane iki nyandhak gudak lurah nyandhak enteng. Gudak cari enteng, botane perangkat enting meneh. Wong kowe iki raimu ayune-ayune wong kene Karang Turi. Ngepek anggota dewan ini nyandia, camat nyandia, ngepek kelutis santri. Butone apa to duduk, brang brung, dedar gede dedar, juluk juluk sarung, berapi ora do kerja muncang mancing, apa anak bujui pakane wader picek. Ya Allah lur. Awake dhewe iki engko nak wis mati ora liya, sing diarep-arep dungane sing urip leres. Leres. Diwasa wong tuwa jungkir walik mubat mabit montang manting munggah mudun. Anak ra ngerti babagan ilmunipun Allah. Ilmunipun Kanjeng Rasul, ilmunipun para ulama. Wong tuwa isine mung kangelan karo kangelan. Labete tekan akhirat ora ana babar pisan. Anak ditinggali bondo donya Raja Brana ning bisu ndongake wong tuwa. Nggih lur. Santri ayo ben gededer. Ben malam Jumat mesti sowan kubure pakne, kubure makne, kubure mertuane. Ben taun mesti rembukan kali garwane dik. Sasi ngarep kuwi ketok iki khole bapak mertua. Nggih mas, jane kula melek-elek kula ewoh. Aja ewoh dik. Bapakmu ya bapakku, ibumu ya ibuku. Sawah bapakmu ya sawahku. Aja ewoh dik. Sasi ngarep bapak holi. Sing iso ngene iki ya santri ngono iso ngekholi mertuane, ngekholi pakne makne. Mergo sing diarep-arep wong sing wis ora ana manggon ten alam barzakh tak lain adalah hadayal ahya lil amwat, addu'a wal istighfar. Karena hadiah terbaik, pemberian terbaik dari orang yang masih hidup
kanggone wong sing sampun sumare ten alam kubur gak liya addu'a wal istighfar. Dungake mbahmu sing wis ora ana, bapak ibumu sing wis ora ana, dungake muga-muga amal salehe akeh sithike ditampi dening Gusti. Jaluke ngapura, muga-muga bapak ibu, mbah-mbahmu termasuk guru-gurune awake dhewe sing sampun sumare kranten mungkin kathah dosa-dosane, pepekone sembrono karo perintah agamane, muga-muga di ngapura Gusti. Mila wong to donganipun pripun dulur. Allahumma barik li fi auladi wafadhum wala yadurrahum wawafikni wawafikhum ila ta'adika warzukni birrahum. Ya Allah, jenengan paringi marang kula Gusti warzukni birrahum anak putu sing do gelem ngabekti marang tiang sepaipun kekalih. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mila anak putune awake dhewe dileboni ilmu napa mawon, termasuk ilmu natik, ilmune Allah, ilmune Kanjeng Rasul, ilmune pun para ulama, para wali. Anak supados dadi anak sing bisa ngabekti marang wong tuwa. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mila awake dhewe niku dituntun dening Gusti Allah supados maturipun rombi jalni mukim as-salati wa min dzurriyyati. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken kula wong sing ngreksa salat limang wektu. Amin Allahumma. Wa min dzurriyyati, termasuk anak putu kula Gusti, anak putu sing bisa ngreksa salat limang wektune. Amin Allahumma, amin Allahumma. Terus pripun? Rabbana wa taqabbal du'a. Anak putu sing pripun? Rabbana ufirli wali waliday, Rabbana ufirli. Siji anak sing bisa lesanipun nyuwun dan ngersanipun Gusti Allah, Gusti muga-muga dosa-dosa kula panjenengan paringi pangapura. Mila lebokke madrasah, lebokke TP, lebokke pesantren, kene iso do ndungake awake dhewe mergo sembronone oleh do nglakoni dawuh agamane, pepekone sembronone keset malese, muga-muga oleh pangapuranipun Gusti. Mila bocah kula jenengan akeh oleh do istighfar jaluk pangapura wonten ngersanipun Gusti. Rabbana ufirli waliwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Sing iso ndungake awake dhewe muga dosa di ngapura Gusti Allah. Nak wis iso ndungake awake dhewe dosane awake dhewe di ngapura dening Gusti Allah, ngambah sing kaping kalih iso do ndungake wong tuwa lorone, bapak ibune, mbah-mbahne, muga-muga dosa lepate di ngapura dening Gusti. Wong tuwa kadang mati ninggalake werna-werna, tak tinggali bondo dunya raja brana uripe anak putu gendho mulya, ngono aku wis mati dosa ndungakno, kadang meleset kai warisan werna-werna, sawah amba raja brana, toko nok kono-kono, lapak nok kono-kono,
jebul anak diwarisi werna-werna malah bendino gudak amalan-amalan dosa. Ana ora lur. Akhire makne pakne mung nangis karo nangis. Saben malam Jumat delok kae kok ora nangis piye lur pakne makne lur. Anake Suradi ya tilik kubure pakne. Anake Kumaidi ya tilik. Anake Sakroni tilik. Anake Solikin tilik. Lu anakku tak toleh-toleh kok ora ana sing mara ya lur ya, padahal tak warisi werna werna. Padahal kae anake Kumaidi ora digawe apa-apa. Ning mergo bendere pakne anak donok pondok donok madrasah iki do mara ning nggone kubure pakne makne. Anake Solikin kae yo mbiyen uripe ora patek ana ning mergo anake do mondok do ngaji do madrasah kae do teko kirim donga karo wong tuane. Kae anake Kumaidi yo teko wong sepedawe ra duwe wong omah iki omah sing dianu pemerintah kae jenengane omah. Apa jenenge kuwi? Bedah rumah ning mergo anak ngaji mondok nyatane yo kae do mara tilik kubure pakne makne. Kae anake Koirin kae yo teko. Lu anakku kok blas padahal yo sawah ombo tak warisno, lapak pasar werna-werna yo tak lungno. Kok blas ratu jedol iki yo kalah karo anake Suradi, Solikin, Koirin. Nangis makne pane. Saben malam Jumat ahli kubur balik nang omah padha njaluk tunga wacan Quran ajan sak kalimat lamun ora dikirimi balik mulih brebes mili balik ning kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qata hada wal wong tuwa di sing ra nangis dulur. Anak dirumati cilik tekan tuwa. Omah gawike, motor angsurke, sawah lungke, sertifikat logokke ning anak-anake. Dungake tok malam Jumat, Yasin paling pirang menit, tahlil pirang menit, ngambah omah tekan makbaroh piro sowene. Kok belas ya Allah. Wong tuwa nangis karo nangis kebaco temenan ger anak putuku ora padha isin padha nguntal warisanku tenan lamun aku bisa balik ning Karang Rejo bakal tak jaluk maneh lapak pasar sawah Tegal dadah omah sing urung kasep didol. Masyaallah. Eh para lur. Eh para lur. Mila ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Dulur dulur lanang Karang Turi Karang Rejo, jogo awakmu, jogo keluargamu, jogo anak bojomu, putu-putumu, supaya anak putu dura gejegur jero neraka.
Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tanggung jawab laki-laki berat dulur. Nanggung anak bojo dunia tekan akhirat. Maka Rasul pernah mengatakan, ada tiga orang besok di akhirat. La yang durullahu ilaihim yaumal qiyamah. Ana wong telu sing besok ning akhirate matanya dibutakan oleh Allah. Allah ra kersa ndelok wong telu iki. Matanya dibutakan oleh Allah, tak bisa melihat pintu swarganipun Gusti Allah. Allah ra sudi ndelok wong telu iki. Moh ndelok raine wong telu iki. Padahal biyen ning donyane wong gagah, ganteng, tumpane mobil sing kileng-kileng. Bojone moblong-moblong. Ayune gegirisi wong. Masya Allah, wong kampung ngarani hari wong sing paling ayu, ayune wong Karang Turi, Karang Rejo. Glowing raine, ayune ra karuang, meling-meling. Rakitang jebul tuku caping godong keropak, wajah ayu glowing tapi sikile don rata. Ana lur akeh. Masyaallah ning matine ten akhirate Allah rasudi delok raimu dul. Sapa kuwi? Al-aqli walidayhi wal mar'atul mutarajjila. Tiga wadayus. Sapa al-aqli walidayhi? Anak sing wani wong tuwa loro. Anak-anak kula jenengan jagi estu dulur. Ojo ngasih tiba ning perkara dosa, tiba perkara maksiat. Mergana anak kronjeningan tesih bibinau, tesih tentepeki, madrasah, pondok-pondok pesantren. Jaga mereka agar tidak jatuh ke tempat dosa dan maksiat. Apa sebab? Al-ilmu nurullah wa nurullah la yuhda lil asi. Ilmu niku nuripun Gusti Allah sing bakal madangi dalan peteng iso dadi padang. Lampai anak kula panjenengan sami bakal jejeg lempeng mergo kepadangan kalih ngilmunipun. Wa nurullah dan nurnya Allah ra bakal bisa maringi pituduh hidayah kanggone wong-wong sing tiba dosa, tiba maksiat. Mila anak-anak kula panjenengan kene ana pondok sangoni sing akeh, kene ora nyolong ni kancane. Ngono to lur, ngreksa anak gendak tiba dosa. Mila bocah-bocah sing biasane kuwi cerdas-cerdas ku biasane kuwi insyaallah mergo daharan lolohanipun rezeki sing bener-bener bening, ngasilake otak bening, ngasilake ati bening, ngasilake perilaku bening dulur. Mila ngloloi anak bojo ki sing cetha, sing bening dulur. Rasa kae santen ndak bucek. Shalawat Nabi Muhammad. Joko anak bojo dulur. Mergo dosa maksiat sing dilakoni anak akan menutup hatinya, menutup akal pikirannya. Saking nuripun Gusti Allah, rupane ilmunipun Gusti Allah. Shalawat Nabi Muhammad. Ngono lur. Dijogo estu ya lur ya. Anak wani wong tuwa, ya Allah iki zaman akhir dulur. Awake dhewe iki prihatin ndelok TV kok ana berita anak perempuan mempolisikan ibunya. Anak perempuan nuntut ibunya ke pengadilan. Mbok ne wedok wis tuwa, glentreh-glentreh mlakune wis angel. Cara gampang nalare ya 5 tahun 10 tahun, mbok ne kudune wis mati. Tapi anak wedok kurang ajar, nuntut makne ke pengadilan, nuntut makne ke kepolisian. Ya Allah, iki anak model setan apa dulur sing mlebu ning gone uteke.
makne dhewe diajukan ke pengadilan mau dipenjarakan dianggap salah gara-gara napa mergo makne wis tuwa sertifikat tanah ra dikek-kek-kek. Ya Allah, naudzubillah min. Naudzubillah min. Milo anak aja wedi melarat. Aja wedi kere dulur. Asalkan panjenengan bekti karo wong tuwa, apik karo wong tuwa, tak akan pernah miskin panjenengan. Tak akan pernah melarat panjenengan, tak akan pernah pekir panjenengan. Sugih. Amin Allahumma. Dulur karang turi karang rejo sing iso ngrumati wong tuane, mulyake wong tuane, ngapiki wong tuane, hormat wong tuane, insyaallah Allahumma sugih. Kok karo wong tuwa ngai karo wong tuwa do celak gembulet rezekimu. Ngai wong tuwa kilos. Maka kata Rasul, diono anak sing ratu mandek dungake apik nggo ibu bapakne. Iki dungake sik lur iki lur. Anak sing dungake apik nggo bapak ibune. Ya Allah, nyuwun kawelasan panjenengan mugi bapak ibu kula ingkang sampun sepah kados ngoten jenengan paringana pangapura. Pepekoning ibadah mboten saged sampurna merga fisikipun ingkang pancen diasto kabeh menika saking panjenengan Gusti. Mugi jenengan paringi kawelasan marang ibu bapak kula ingkang sampun sepah. Muga-muga jenengan tampi sedaya kesaenanipun anggenipun ngrumat kula, adik-adik kula jenengan tampi amal solehipun Gusti. Lho ana anak iso ndonga ngene lur. Anak yang tidak pernah berhenti mendoakan untuk kebaikan ibu bapaknya, maka Allah tak akan menghentikan rizkinya anak sampai mati. Cetolur, ku lagi ndungake tok. Lah kok awakmu wani wong tuamu nyentak wong tuamu? Uf. Wala tanharhuma wa kullahuma kaulan karima. Kata Quran bukan ucapan baik, tapi Quran ngedikane pun wa kullahuma kaulan karima. Ucapkan kepada ibu bapakmu ucapan-ucapan yang penuh dengan kemuliaan. Bukan ucapan baik, ucapan-ucapan yang penuh dengan kemuliaan. Ucapan anak yang selalu memuliakan ibu bapaknya. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Milondi ono anak. Ibadah tahajud murah tau mandek. Puasa murah tau mandek. Quran murah tau mandek. Tapi awakmu do wani wong tuamu. Tak akan pernah sampai ibadahmu tengersani pun Allah subhanahu wa ta'ala. Kok do menengin apa? Dendriodok hatimu kesentuh gitu lho. Hati-hati wong tua keramati gede ngalahke keramati para wali-wali ini pun Gusti Allah. Pak ne mak ne wis do mati, wis do ra ono kok. Dikuari sing werna-werna malam Jumat kirim donga ning kubure kok ra tau ketok babar pisan. Nak ziarah wali tekan kono-kono setahun ping 10. Nak balik mulih mlakune do miring-miring kabotan oleh-oleh. Sing tengen kabotan siwalan, sing kiwa kabotan kolang-kaling, ngarep gandulan kates karo nanas. Kubur pakne makne nok karang turi dhewe tanpa pernah diambah. Naudzubillah min dzalik. Ana lur madang tau kilingan sapa nggone kubure pakne ning karang turi. Madang takok wong lek apa nang wera kubure pak elek lambimu iso jlok malaikat.
Ambilek anake kok takok kubure pakne nyoto nak ratu tilik kubure pakne belas. Gudah dunyo wae. Kowe iki mutiar mergo ditelikung karo keleke bojomu to kowe. Ratu tilik kubure pakne babar pisan. Cilik kubure pakne makne dhewe nok kampunge dhewe takok uang lek ora kubure pake lek. Laporan nang, mboten nonton yo lek. Eh, bagi anak kurang ajar. Pripun oleh, gue ngerti lah. Pakmu makmu itu sak leting karo aku. Aku paham pakmu mati ninggal ke opo, aku paham kabeh. Sawah kulon dalan, tegal kulon dalan, gadah lapak pasar pirang-pirang tinggalane pakmu. Didol zaman saiki pin miliatan. Dasar awakmu anak kurang ajar tinggali pakmu makmu miliatan. Pakmu makmu mati kok kai patok kayu kapuk. Ayo recep mati ruah udan. Ayo apik bodoh kentir kebanjiran. Guleki ora ana wong patok ilang kaya kuburan kawak. Yo ora ana kok guleki ra weruh. Wong kuburane patoke wis kepintir ban yancir. Ya ora ana kene nang daten pundi lek. Kono gulai ning puyang kono. Gulandang ning puyang tekan kono ya tak kok uang. Lek ora kubure Pak Ele. Eh, nang. Aku kok ora weruh kaya raimu nang. Pecah ndi yo nang. Kala Karangrejo, Karangrejo, Karangrejo duwe kubur dhewe, puyang duwe kubur dhewe. Ngrutuk tekan puyang. Jare nok kene yo lek. Sing takoki jawab. Oh, ya mbok nak, pakmu akeh bener ngono terusan. Ya Allah. Anak lagek ndongake apik nggo bapak ibune kata Rasul, rezekinya anak takkan pernah dihentikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Melonano anak kaya apa nek dari background apapun, santri sekalipun ibaratipun didelok awak ora patek iso nyambut gawe, ning apik ra tau mandeg ndongake wong tuane loro, aja wedi kere, mesti sugih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pemeneh kok anak ana rezeki sowan ibu sowan bapakne. Ya Allah. Setubar bayaran ora balik tendaleme sik, langsung sowan sik mampir nggone makne. Assalamualaikum, Mak. Lho, nang mampir rene napa nang? Langsung bali wis dintani bojomu lho. Kersane Mak mboten. Kula badhe weruh kawilujene Mak karo Pak E. Ayo sehat kabeh to, Mak. Ya sedungane nang, ibu ya sehat, bapak ya sehat. Lah napa nang? Niki Mak, kula wau bar makarya satu niki biasa po Mak bayaran. Lah niki wonten sekedhik sithik niki rezeki Mak, jenengan tampi nggih nyuwun barokah jenengan, muga-muga nyambut gawene kula lancar gancar. Putu-putu sing doten pondok tutup ngajine ngapalke Qur'ane ya Mak. Ayo em mesti rana wong dungane mak iki yo nggo putu-putu kabeh kuwi kok. Nggo mak niki jenengan tampi. Ben setu mesti ngono yo lur, gregel 2000 itu lho. 2 juta maksude 2000 iki. 2000 kok makne dianggap toilet. Kok anak iso ngene? Sugih. Amin Allahumma. Mila jane teori sugihku gampang, mulyakno wong tuamu, dalan rezekimu bakal werna-werna. Kecekel, amin Allahumma. Amin Allahumma. Sesulit apapun masalahmu, nak kowe bersender kepada Allah, wasilah bapak ibumu rampung dulur. Mila kok anak kok iso mulyake wong tuane urip sedane. Aja wedi sengsara kowe, mesti mulya sampeyan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Uwais Al-Qarni kere melarat rat iso ngajek ke ibune dengan cara mergo memuliakan ibunya dari Yaman tekan Mekah, Mekah balik Yaman, dhaban wa iyaban digendong ngajek no ibune demi memuliakan ibunya yang tatkala di akhir hayatnya minta kepada anaknya, nang nak iso mae kajek nonang. Anak mikir, ngkere kok ngajek ke pok iso.
maka dengan cara digendong saka negeri Yaman tekan Mekah, Mekah balik Yaman, ibune digendong mangkat mulia. Maka Allah berikan satu kemuliaan yang tak pernah Allah berikan kemuliaan itu kepada siapapun. Maka Uwais Al-Qarni dimuliakan oleh Allah, diberikan surga di antara langit dan bumi, maka tempat surganya di dalam laut. Subhanallah. Mergo mulyake wong, mulyake wong tua dulur. Pemene iso ngai-ngai ngono kuwi. Milono kene iki akhlak ingkang langkung penting kula panjenengan sami. Gumuka adik-adik, siswa-siswi, murid-murid madrasah diniyah Bustanut Thalibin, jadi anak-anak sing bisa al-qa'im bima alaihi min hukukillah wa hukuki ibadih, anak sing akhlake apik, sing bisa apik ngibadahi akhlake kalih Gusti Allah, ya apik akhlake marang padha-padha kawulanipun Allah, iso mulyakno wong tuane, mulyakno tangga tepalihe, mulyakno dulur sanak kadange, terutama saged mulyakno guru-gurune. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Mulai iki dadi jimat kula urip nggih ngoten niku dulur. Dungane wong tuwa dulur. Aja kanggep nak bapak ibumu wis mati ora iso kok jaluki donga. Sayyid Abdullah Alawi Al-Haddad niku ndhawuhaken. Justru wong sing wis mati dia orang muslim, apa meneh dia orang saleh. Dungane luwih mandi sedane tinimbang urip. Sebab apa? Urip karo matine justru mandi donga matine. Li'annahu fi hayatihi mashghulun bitaklif. Sebab nalika tesih urip dia masih banyak menanggung beban-beban kehidupanipun, beban keluarga, beban anak bojo, beban pesantrenipun, beban santri-santrinipun, beban jamiyahipun. Kadang saya tidak rono-rono, banyak kesibukanipun tiap wektalipun, mashghulun bitaklif. Bahkan kadang seorang ulama yang tak pernah tidur di malam hari sebab barokai santri-santri ini. Kulo njenengan sowan kiai ngalah berkah ora ketemu, sowan melih ngalah berkah ora ketemu, angel. Ning badane pun sedo ana siji wong sing nalika tesih urip paling koncone siji loro telu, tapi tatkala sedanipun wong sing ziarah ten kubure beruntun ora tau mandek awan bengine, ternyata dia adalah seorang wali nipun Gusti Allah sing nok donya kuwi kadang ora ana kancane, ora ana dulure sing nyedak mergo ketok kere mlarate ning jebul ten ngersanipun Gusti Allah wong sing dimulyakno. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila sok kula jenengan aja rumangsa kiai, rumangsa wong alim, rumangsa wong saleh, sombong dengan ilmumu, sombong dengan kesalehanmu, sombong dengan jumlah ratusan ribu murid-muridmu. Syekh Abdul Qadir matur, sehebat apapun kalian, swargamu durung cetha, nerakamu mintip-mintip. Mergo napa? Awake dhewe isih kalah karo cah cilik-cilik. Cah cilik-cilik urung ana ilmune, urung ana ngibadahe, tapi mati langsung tampani swarganipun Gusti Allah. Awake dhewe bendina salat, bendina poso, bendina amal-amal saleh, swarga ra cetha, neraka mintip-mintip. Sing matur Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, isih kalah karo cah cilik. Cah cilik-cilik. Mergo napa? Cah cilik mati langsung tampani swarga dulur. Mila cah cilik rungono dosane, mila jenengan bidong cah cilik ngoten niku. Ora ana wedake, ora ana parfume, diambung mesti sedep. Ora kaya sing tuwa-tuwa ini. Kalah to, Lur? Kalah to, Lur? Anak cilik diambung sedep. Pipi rano berdae, rano parfume, berdolanan ra karo gluputi karo kancane, diambung nak pipi ini cah cilik mesti rasane sedep, kiwa tengen sedep, ganti makne parfum templek ke semprot ke wedak model pon kliwon wage legi templek ke kabeh
tapi diambung sing lanang ora sedep meleh, tapi apa kiwa tengen senep kabeh. Mergo napa? Berdiambung tangane nyadong duwite ndiae. Sing marake senep kuwi lur. Kalah karo cilik-cilik kabeh banggakno apa ngilmumu, ngibadahmu. Suwargane ra cetha, nerakane awake dhewe mintip-mintip dulu. Sallu ala Nabi Muhammad. Apik nyombo kowe apa awake dhewe? Ngalimmu. Pangkat derajatmu. Dunyamu. Rakilingan presiden lho lur, leren. Nggih toh? Presiden leren, menteri do mati. Gubernur do mundur, bupati mati, camat tamat, lurah do kalah, curik carik do kecutik. Nggih toh? RT petete apetete. Nggih toh lur? Presiden leren, menteri mati, jenderal kepancal kok. Ketakete. Nyombong ke apa dunya kuwi lur? Iblis kuwi lur. Kalah karo cah cilik-cilik kok. Ora ana parfum bedak diambung sedep. Jenengan pentes-pentes wedak templeke parfum semprotke tetep senep. Siji meneh kesaktiane cah cilik niku napa? Anak jenengan cilik umur 4 tahun dulur, senajan ra nyekel duit wani ngendheke wong dodol. Kalah to sampean? Sampean ra nyekel duit ngendheke wong dodol, jak gelut yo kowe yo. Ngenyek kowe yo. Ini do kemuakinan kula apa? Ngemake ke apa? Ngilmumu, ngibadahmu. Pangkat raja dunyamu kalah karo caci-cilik ora nyekel duit wani ngendhuke wong dodol kok. Lek ngerti jadwale liwat ngarepe omah. Lek tumbas lek. Ngono ya goblok sih nduk, ya mandek iki. Ora takok kok duwe duit to Dik, kowe Dik, ya ora uni ngono iki. Langsung tumbas pinten Dik? Gangsal ewu lek. Padahal ra nyekel duit, langsung didoli bungkuske dadi nyoh Dik, adikmu ni nteni sedelok yo lek, aku tak njaluk duit mak. Langsung blandang, mak nyuwun duite gangsal ewu nggo bayar niki. Diparingi ra? Paringi ra? Sektine cah cilik kaya ngono kuwi. Kok panik sing njaluk? Lah kok kowe njaluk duit aku ana apa? Gue bayar iki lo bune, ra urusan. Wong tuwek wani ngendheke wong dodol, ra wong saran di duit ngendheke wong dodol. Pakne sing ngendheke. Tapi nak anake dodol liwat ngendheke sampeyan. Mendek sik le. Ana apa kene dodol selak dodol kok gen laris ana rene kok kok ngendheke apa? Bido iki kira beda dikira. Cah cilik mbok. Lek tumbas lek grek langsung direm. Kalah karo cah cilik to sampean. Bahkan swargane ten akhirate awake dhewe pun kalah. Anak kecil tampani swarga tatkala sedo awake dhewe urung cetha swargane nerakane mintip-mintip. Masya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Mila jugo anak putu kula panjenengan aja ngasih dadi bocah-bocah sing dawani wong tuwa, kersane pun dadi mulya-mulya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mula kula sering matur adik-adik, santri-santri, pengen uripmu mulya, muliakan man waladaka, man zawajaka, man 'allamaka ilman walau harfan wahidan. Muliakan ibu bapakmu, muliakan mertuamu, muliakan guru-gurumu, walaupun hanya mengajarkan untukmu satu huruf sekalipun, muliakan mereka. Itu adalah guru-gurumu sing ngangkat rohmu dhuwur tekan ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Nabi Muhammad. Milo aku nak bodoh mesti sowan ibu, aku matur ngene. Assalamualaikum Bu. Apa Dip, Rene? Nggih silaturahim Bu. Lah terus ana apa? Badhe matur kali jenengan. Apa? Bodo kurang rong dino Ibu. Iya, Kamis bodo. Lah napa? Ibu badhe nyuwun apa? Cetha to, Lur? Cetha to, Lur?
racelat kayak wong karang turi. Karo wong tua kok celat, yo rezekimu bulet. Sing cetha, Ibu badhe matur. Apa? Bodho kurang rong dina, Ibu. Terus Ibu badhe nyuwun napa kalih putra? Putra tumbasna. Sing regi pinten Ibu jenengan matur? Regi 1 juta, 5 juta, 10 juta, 20 juta pun sakniki matur kalih putra. Putra siap numbasna. Cetha ta? Cetha ta? Nak awakmu lesanmu cetha karo wong tuwa, rezekimu cetha, rezekimu kaya ratu lan raja. Amin Allahumma. Ning nak ngai wong tuwa kok celat, rezekimu bulet. Aku wani kali ibu kula cetha. Regi pinten Ibu? Sing 1 juta, 5 juta, 10 juta, 20 juta bodho niki jenengan matur kali putra. Putra siap numbasno. Cetha. Aku wani model ngono kuwi lur, mergo apa? Aku kilingan jawabane ibu kula. Napa niku? Dip dalem Ibu. Ora usah. Mesti muni ngono. Lur, di mana-mana yang namanya orang tua, sekalipun orang duwe apa-apa, kasatan duit, kasatan beras, kasatan panganan, kasatan janganan. Krungu anake mulih saka Jakarta, gembol dit atusan juta. Pak Ma apik metu saka omahe, apik nari dolan gone anake, nari utang nyileh utawa njaluk, arane wong tua mikir 1000 kali, ora pengin ngrusak bungahe anak kuwi wong tua. Leres. Leres. Mila bokano wong tua ki mati ra dadi masalah. Asalkan bayi sing dibabarke tetep urip bisa melanjutkan cerita kesorhanipun tiang sepaipun kekali. Wong wedok-wedok kuwi senajan kaya apa rekasane mung sak mono bolongane ngentuke ndas sak gedine. Mila Quran matur wanana lawanin wa fi salu fi amai anishkur li wali walidayka ilayyal masir. Nek karo kangku dori yo meimbang to lur. Wanan ala wanin wa fisaluhu fi amai an ishkur li wali walidayka ilayyal masir. Nak kanggu dulu lah sawani ngelos ini dah iso jegdur aku suaran jegdur aku soalnya aku wani ngopi dia rawani ngopi dia rawani ngopi dia soalnya we cilik dia bareng kali kulo bien sering musabakoh sareng sering. Tapi yo dhek radioan ngopi dadi raso kenceng ra betak meleh soalé. Mila nak sampean pengin swara apik ngopi. Ngopi niku napa? Ngobrol babakan pendidikan Islam. Ngono asalah iku. Ngopi bareng ngono lur. Wong wedok niku lho. Wanan ala wanin wa fisalu fi amain. Anishkur li wali walidayka ilayyal masir. Ya ayyuhan nabi Allah. Kuat sama ini lah. Kuat lah kang. Kuat ya. Ya. Ya ayyuhan nabi Allah. Wal kaukabu turri Allah. Anta imamul hadara sultanul ghaibi. Anta imamul hadara sultanul ghaibi. Ya ayyuhan nabi Allah kau kabuturi. Ya Sultanul Ghaibi.
ecel. Pokale diwangi minal ngototi wel ngedeni kok ya. Tabane kecer wae. Iki rung tak tarik lagune sing judule Joko Pentil iki. Rasida tak tarik swengi ya, Lur. Lalu ala Nabi Muhammad. Lalu ala Nabi Muhammad. Sing penting muga-muga berkahi kesolehanipun Bapak Ibu, anak-anak kula panjenengan yang samudipun sumanggahaken wonten madrasah Bustanu Talibin dadi anak-anak sing saleh. Saleh ai alqaim bima alaihi min hukukillah wa huquqi ibadih. Anak sing bisa apik akhlak ibadahe kalih Gusti Allah, mergo diparing ilmu ten madrasah, terus bisa apik akhlak tata kramane marang padha-padha kawulanipun Allah. Terutama mulyake wong tuane, mulyake marang tuane, mulyake guru-gurune, walau harfan wahidan, walaupun gurunya hanya mengajarkan satu huruf sekalipun, tapi mampu berakhlak, menganggap dia adalah guruku yang harus kami muliakan dunia akhiratku. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing kaping kalih, wal mar'atul mutarajjilah, wong sing bisa ning akhirat ora didelok raine dening Gusti Allah, buta matanya tak bisa melihat pintu surga. Lanang macak wedok, wedok macak lanang, lanang ra kaya wong lanang, wedok ra kaya wong wedok. Iki zaman akhir dulur kualak-walik. Nggih to? Iki zaman akhir dulur wong lanang do ilang kaprawirane, wong wedok do ilang kewirangane, mergo akeh wong wadon nyambut gawe, wong lanang malah do momong anake. Akeh to, Lur? Mergo pabrik perusahaan hanya menerima karyawan-karyawan perempuan, sing lanang rapatek payu, akhirnya sing wedok do nyambut gawe ning perusahaan, sing lanang ngantar anak istrine tekan omah balik mulai momong anake. Milo saiki wong lanang apik nesu karo wong wedok sing do laku rapik dilike karo bojo lanang sing wajib ngilike, do menteleng meripate, do mecucu lambene, mergo wong wedok wani wong lanang, mergo rumangsa sing golek duit dhewe. Zaman akhir dhewe. Temenan sing lanang sing wedok laku salah dipenteleng ape dilokno, sing wedok muni age terusno omonganmu, omah ndada iki nek sapa, langsung mengkret lunga kok, Lur. Age ngomong meneh, ngomong meneh. Bagi ngerabi aku modal mumung. Nyoto tenan Lur. Zaman akhir itu Lur. Man azzaba dzamban fahuwa yadhak. Banyak orang zaman akhir melakukan dosa, ora podo susah, sedih, getun, gelo, tobat tengersanipun Allah. Akeh wong do laku dosa-dosa, tapi malah do cekeke angguyang guyu, dicekel KPK polisi mergo ngembak nguntal bantuan sosial, ditangkep karo polisi, diperiksa KPK, nok TV malah ngene-ngene. Zaman akhir Lur. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Di zaman akhir. Zaman akhir tengere napa dulur? Nabi wis ora ana meneh. Rasul wis ora ana meneh. Sebab Kanjeng Rasul menika Nabi Rasul penutup. Shallu ala Nabi Muhammad. Tengere apa meneh? Zaman akhir dulur. Mongso sing wis ora iso ditebak, dibedhek. Jane tiga jebul malah rendeng, jale rendeng malah tiga. Telu, al mautu ya'ti baghtah. Akeh wong mati dadak. Pemene winganane pas virus corona dulur. Bek bek bek. Karang sambung bek bek bek. Guntur bek bek bek. Sedina ping 4, sedina ping 5 ning ra entuk nyedak mergo nak ketimbalan modar sisan. Ya to Lur. Wingi virus apa? Corona. Ngerti jenengan virus corona? Ngerti? Corona. Corona kuwi komunitas rondo mempesona. Narang ini ramelek sampean. Nggih to. Corona ilang. Labet berkaipun. Ya Allah dulur, sampean corona sampean delok apa-apa ra entuk kabeh ngaji ngene iki, ra entuk muadaah, ora entuk haflah pondok, ora entuk
jamaah ora entuk. Jumatan ana sing prei dulur. Nak gelem jamaah kudu jaga jarak sak depo masjid gede-gede ora kebak wong jamaah tapi kebak lakban. Ngepora lur. Tondo jaman akhir dulur, masjid sudah banyak. Do kosong dari orang-orang yang beriman kebak lakban. Ngeta lur. Saiki alhamdulillah wis mulai mereda, mulai melandai. Masyarakat sudah dari pandemi ke endemi bersahabat dengan penyakit. Wong jenengane ngelu ya ono ya ini ya wis ono. Sirah ngelu, awak ting greges, dengkul ting cekot, gulu kene iki cengeng. Pomone tanggal tuwa. Juwengenge ra kan. Ngeta lur. Nah, sudah mulai melandai, tetap waspada dulur. Virus corona sudah melandai, sudah hilang insya Allah, tapi muncul kembali. Ada lagi virus, namanya virus jamur. Ono meneh Kang Adib, ono meneh. Ala ni virus jamur. Napa niku? Janda muda usia di bawah umur. Lho iki yo virus sok lur, iso ngantem presiden, iso ngantem menteri, iso ngantem gubernur, iso ngantem bupati, iso ngantem camat, iso ngantem lurah, iso ngantem RT RW, kadang yo ngantem kiai barang. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Wal mar'atul mutarajjilah, besok ora bakal weruh lawang swarga. Allah tak sudi melihat wajah-wajah mereka sebab kemaksiatan yang dilakukannya. Yang ketiga, terakhir sahabat dulur, wat dayus. Siapa dayus? Ai alladhi yukirul khubsa fi ahlihi. Wong lanang, khusus wong lanang, gak wong wedok. Khusus wong lanang, dia sebagai seorang ayah atau seorang suami, yukirul khubsa fi ahlihi. Seorang suami atau seorang ayah yang melakukan pembiaran terhadap kemaksiatan yang dilakukan oleh anak istrinya. Wong lanang sing ngetoke anak bojo laku dosa, bojo anak laku maksiat. Wong lanang mung pelola pelolo, lulak lulok, ceng ceng po, cengar cengir pelola pelolo. Roh anak metu omah ora nutup aurat, katokan cekak numpak montor, ngalor ngidun ning gone karang turi kene. Pak ne ramane ngelokno, mergo rumangsa wis sepuh wis tuwa ora iso apa-apa, udut sing nyuksi di anak wedoke. Lho apik kandhan-kandhan ora wani. Anak wedok mentu saka omah katokan cekak, pamer aurat kempole. Pak ne ora nyengeni, ora kon balik. Ganti ora malah ndak. Yo kali-kali ngono nduk. Gendang ana wong sing seneng awakmu. Dadi pak iki gen wis tuwa ngene iki gen engko saurunge mati wis mantu meneh. Untuk sumbangan kono-kono. Pamer pupu. Yo nak pupu resik putih mulus yo ning mripat seger lur. Wong pupune ireng kaya rempeyek gua songo. Diteri-teri ning karang turi sapa sing doyan mutah ya iya. Anak bojo laku dosa laku maksiat, anak ora salat, anak ora poso, bojo ora salat, bojo ngumbar aurate, rasan-rasan gibah karo tanggane, ngomongke eleke kancane, eleke dulur, eleke tanggane. Bojo lanang roh meneng-meneng ae. Besok raimu ra didelok Gusti Allah. Lawang swarga ditutup rapet dene Gusti Allah. Matanya dibutakan Allah sebab yen uripe gantian yen kowe nalika ning donya karang turi kae mripatmu do micek delok dosa maksiate anak bojomu. Saiki tak diceke matamu. Bahasa Indonesia lur. Yalah, tak butakan matamu sebab yen matamu terlalu terpejam tatkala melihat dosa maksiat yang dilakukan oleh anak istri. Hati-hati wong lanang. Dulu tanggung jawab jenengan dunia tekan akhirat. Muga-muga kiat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma iktasabat.
Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhto'na. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanzurna ala alqaumil kafir. Muga-muga awake dhewe diparingi kegiatan dening Allah, kegiatan ngasto anak bojo di astoten alam-alam kesaenan. Amin. Di astoten gone akhirat sing apik temenan. Umpamane kok pepekone awake dhewe, keplesete awake dhewe, ora iso nggawa anak bojo ing dalem daranipun Gusti Allah. Mugi Allah paring pangapura. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin nggih. Mekaten ing seket kita aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina wal awwalina wal akhirin sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa tawiha wa 'afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa diyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an qalban husna wa 'amalan taqabbala wa yaqinan shadiqan wa dinan qayyiman wa rizqan halalan thayyiban wa barakah. Allahumma inna nas'aluka tamam al-'afiyah. Allahumma inna nas'aluka shukra 'ala al-'afiyah. Allahumma lakal hamdu wa ilaykal mustaka wa anta al-musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li min as-salihin, Rabbi hab li min as-salihin, Rabbi hab li min as-salihin, Rabbi ij'alni muqima salati wa bi dhurriyyati. Rabbana taqabbal du'a, Rabbana ighfir li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma arzuqna ya Allah quwwatan ya Allah min quwwati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Zahiran wa batinan fi kulli hal ya Allah. Hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna na'udhu bika min asyirik wa nifak wa syukak wa zil akhlak wa zil mangdar wal munggari wa fid mali wal ahli wal awlat ya aziza kufar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhab an-nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bilih walidayah walil mu'minina amin. Begatan juhun bangkabutun sugeng dalu sugeng istirahat. Matuluhun kocok-kocok grup perbanan Nurul Anwar yang sepengirip ngasar ing dalu menikah. Peras nyuhun pamit, nyuhun bangkabutun, nyuhun pangestu mugi urus yang tinggi dalem. Ing musana wallahul mafiq lakwa mitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada beliau Bapak Kyai Haji Adib Zamroni kami haturkan terima kasih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kami atas nama pembawa acara apabila ada kesalahan dari awal sampai akhir mohon dimaafkan. Kami akhiri ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru pelan jiwa kekasih yang sempurna, akhlakmu mempesona, tuhai bulan purnama. Maulaya salli wa sallim ta'i man abada ala habibika khairi khalki kullim. Huwal habibul ladhi turja syafa'atu li kulli hawli minal awali I'm
jas.